Iya, nyet-nyet ngono tekan ono wis. Sudur awak. Marai beda bos sing klinyit bos. Eh, kelambine anu ya ta. Beda ya ning omah. Warungnya ya rame. Nah, rame. Konsepnya pokoknya di atas 500. Nah, komplit tuh. Ora ana beras, ana loko, ana anu. Pokoknya sekitar 800 mudun, 500 munggah. Mulai ana ki aku yen ana pijetan ngono to, bojoku tutup jam 10. Lah yen aku pijetane ora ana, aku jam 12. Itu ya wong kampungan. Perumahan. Nana komplit to. Yen nggon kampung kan jam 09.00 wis tutup, Bos. Iya. Aku jam 09.00 setengah 09.00 tutup lah aku nganti jam 12 kok, Bos. Mengene tati-tati ana sing Indomie, kopi, terus